Nang kata pokoknya. Iki mbak yo peraturan TX. Kayune kok ngono lho. Info hari ini guys, motor ketok sepione tok. Iki mbak konaan sak gulu. Sak gulu guys. Sak gulu kodok lo ya, sak gulu wong tenan lo. Nang kata pokoknya. Iki mbak yo peraturan TX. Kayune kok ngono lho. Baru habis nih, tinggal 9% semua.